Ketemu kowe tenang kene, Pak. Lur, ketemu Pak Gambio nang kene. Kepiye, Kong? Nganu Pak Gambio. Aku iki ya diutus Kanjeng Rama supayane ngandani para warga masyarakat ana kabeh. Ya kabeh wae, termasuk ya sampean bareng Pak Gambio. Iya, maksudnya kepiye, Kong? Ini Pak Gambio. Iki ngono kan ape ngadakno gawe kerajinan. Lah mulai saka iku ngene. Ya aku kebagian tugas golek rotan. Iki ngono. Rotane sing diperlukan banyak lho Pak Gambio. Ya terus banjur kepiye, Kong? Ya ngene. Aku diutus ngandani dirimu. Ya golek rotan Pak Gambio. Lah iya maksudnya iki golek nanti ngono lho, Kong. Nek bicara iku ya sudune sing jelas. Ben aku yang ngerti tempat sing harus tak tuju ngono, Kong. Ngene lho Pak Gambio ya. Sing jenenge rotan iku sing akeh nang alas kono. Tapi nan ngene lho Pak Gambio. Kudune awakmu iki kudune nggo batur lho Pak Gambio. Hele, aku iki dhewe wae ora ana sing wani ganggu, Kong. Apa meneh kok batur wis ora usah. Masalah itu aku wis kulino dhewe, Kong. Ojo ngono lho Pak Gambio. Tapi nan ngene. Iku ngono. He, jarene Kanjeng Rama. Tempate angker Pak Gambio. He, aku wis biasa, Kong. Ya wis, tak kandhane ora ngungku kok. Kudune nggo batur. He, ya aku ora apa. Aku iki yo ngene, Kong ya. Ya, isin lah. Pajak aku ngene. Mosok metu ngono nggo batur, Kong. Wis ora usah. Wis golek rotan pira, Kong? Wis sak mampumu. Wis budal. Loh. Barang aku teko kene kok ana si bangsane bangsa yaksa buta kang ana ing kene iki. Ana perlu apa kowe? Mangaten ana sira. Kepiye? Sing mbok ancik iki kawasane sapa? Pawongan saka ngendi? Lan duwe kekarepan apa? Kowe ngancik ana ing kene iki apa ora duweni apa piandelmu? Ngene. Aku iki ya warga masyarakat Karangkadempel. Diutus ya Turai Semar ngutus Bagong, aku diutus Bagong. Ngelek kerajinan. Bahane iku ana ing alas kerabutan kene. Yen kowe ra gelem semingkir ana ing papan kene. Ya. Kowe bakal tong kali cilaka. Aku semingkir saka papan kene. Wis ora peduli. Arek senajan bentukamu kaya ngene. Tapi aku sing jenenge Pak Gambio ora duweni ketergigrik apa meneh senajan pawujudamu ngene aku blas ra wedi. Yen tak dungokke omonganmu sangsaya ora. Ya, rasakno ki. Waduh, weh. Aduh. Kepiye Kakang Butabuno? Buta terong, siap. Iki ana pawongan kang duweni masalah Buta terong. Siap Kakang. Kudune awake dhewe kudune ngasih pelajaran. Siap. Siap. Aduh. Lagi ngene wae kok sesumbat. Ora wedi marang bangsane yaksa buta kang poso nang kene iki. Aku rumangsa ora digawe apa wae sing mbok kepengin ki bakale ora iso dadi kekarepanmu. Kepengin gawa rotan kang ana ing alas angker kene iki. Aku ora iso wilake. Mula saka iku Terong. Siap Kakang. Iki ngono kanggo pangati-ati awake dhewe. Yen ana balane jalma menungso golek sing jenenge iki
bakal awake dhewe kudune siaga. Siap. Ini. Duh. Kakang Buta, puno. Kepiye? Gurimu, Kang. Duh. Sapa kowe? Aku. Siapa aku? Aku, Bagong. Iki pancamu ta ora? Bener. Iku kancaku. Ya. Mergo iki gawe kurang tentreme. Bangsa Yaksa Buta. Ya termasuk kowe kudu sumingkir ana papan kene. Kakan omong. Tuh. Piyo. Ini wae, kesumbarin banget, sumbarin. Waduh. Lah. Wait. Aduh, gong. Kakang udah punya bapak. Aku mau ngasih pelajaran nih. Raisa. Yen kowe kepengen wis gawe kakang buta punaku. Delasar ngono kuwi. Ya tentune aku rasa terima. Sapa mau jenengmu? Bagong. Iya. Ya. Aku penasaran. Sepiro didayamu, Gong. Ya. Waduh. Luar biasa. Kowe iso ngono aku iso, Gong. Waduh. Wah. Lek. Luar biasa kowe, Gong. Wis tampan arep saka. Waduh. Wah, tenan kowe, Gong. Ora nyangka bebat blas kowe ndene diantar kaya ngono ku. Yo. Hoi. Ha. Waduh, Gong. Weh, aduh.